Ije, Mbak Inga. Durung-durung kok wis oleh pelaris lho. Iya ya. Lontong ini. Lontong oleh gula 1,5 kilo. Ngono yo apik. Oke, cek lo. THJ audio. BJ Audio. BJ Audio Perkasa. Enak perkosaan itu. Perkasa. Mbak Inga. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah sing jawab di. Iki lho sing uluk salami tanggane dhewe nang ngono irane Lah sing iya. semaur. Kan baleni mana ning? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nopo sih Pak? Oke. Monggo Mbak Inga. Oke, saderengipun ngaturaken sugeng dalu. Lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketinggalan kok sampe ngantuk, Bu. Nggih. Lah wong tak juluk salam kok gak ono sing semauri apa piye? Cobi ingkang sebelah kanan panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jajal kene Mbak Inga. Kesampean sing ngene, tegak sampean. Paling wong-wong aku gak jawab wong tanggane dhewe ngono. Lho, ya lek pas awan ngene iki ya tangga dhewe. Lah, terus? Bengi ngene iki awake dhewe antara pemain dan tetangga. Ngono ta? Nggih, cobi sebelah Saya tak mriku coba. jenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Ruame Mbak Inga. nggih saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat pundi niki ning Dander. Dander, Nggih. Kecamatan pundi? Bojonegoro. Bojonegoro. Kleru. Lah peti ora ro lho. Kabuh. Kabuh Jombang nggih. Wis terus desaku kabuh kok cek Oh, takok. nggih. Matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Dander. Kok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Jombang. Ingkang dipun pimpin Abah Didi Purwanto. alias Mas Gundul. piyantune bagus, Ije. ramah tamah Nggih. dan tidak Sombong. nggih. Ugi mboten supene ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta Ije. perangkat-perangkatipun. Kali Bapak Panitia niki nggih, Bapak Panitia Ije. kuat napa? Nggih Bapak panitia, nggih Bapak iki Riono. Oke. Matur sembah nuwun ingkang Ije. sampun paring pasugatan kagem kru Budi Wijaya. Ije. Ugi boten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi. Wijaya Gundul TV. Ugi boten supene ngaturaken matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang kaping sepindhah. Sabu saking Sobo Punden. Sopo punden balung panggang. Ugi sabu tim Kopior Sentro. Nggih, Kopior Abah Sentro. Jarwo, Abah Sabroni matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah Ugi nuwun. tim pedot jalur langit. Ugi pundi niki Abah Jamian boten rawuh niki nggih. Nggih, mboten enten. Oke matur sembah nuwun Sabu Kelut Kediri matur sembah nuwun Nggih, matur kawula. sembah nuwun. Saking Wotan Sari Watu Gede ugi mboten supe Sabu Bungaria kagungipun Bapak Didi. Kene langsung kemawon Nggih, Mbak Inga. acara salajengipun Bedayan serba-serbi. masih bersama duo Gak lemos.
langsung kemawon. Nggih. Untuk penampilan yang perdana, sinten Ning? Ning Bella bersama Ning Dias Aprilia. Boten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem Lakar Santri Sawung Galing, Umi Kenti, ugi Umi Balung Mojo. Nggih, matur sembah nuwun. Mersani lewat channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Di belakang Ning Bella, saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari. Ning Beni Wulandari, Ning Amel, dan juga Ning Rani Asmara. Masih pelantun tembang manis campur sari, Ning Nana Sumber Bakso bersama Ning Kakek Tok. Nah, Ning Yantika Diwasari. Kakek mencelok nang tembok, kaburan mabur mencelok nang pari, aja ngenyek karo wong kakung, tinggal lunga setengah mati. Walang kakek
belakang Ning Nana saya tampilkan Ning Marsha Aulia dan Ning Yuni Suyanto. Inilah Ning Marsha Aulia bersama Ning Yuni Suyanto. Aroma-romanis, aroma-romanis, aromanis, kulone Jawa. Aromanis kulone Jawa, sing ireng manis, sing duwe sapa. Aromanis, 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 wetone Jawa. Di belakang Ning Yuni saya tampilkan peranan penting Budi Wijaya, Ning Rizky Sukasti dan Ning Vikum Sukrisna. Pengereman asli Budi Wijaya, Ning Reni Aulia, Ning Titin Subayu dan Ning Susan Warsono. Jroning
Cek. Pun Mbak Inga. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Ning Endang Sukedut dalam sinetron Kejamnya ibu sendiri, Ning Sartini dalam sinetron cintanya ditolak berontak. Jalerene ana jangka muturung takon kandas luas sak solae jroning suka kudu sabar lan narimo dari makan jajangnya di belakang Ning Sartini. Saya panggilkan 3 senior-seniornya Budi Wijaya, Ning Yayu Karmala, Ning Mary, dan Ning Irma Arifin. J Mbak Inga. Halo. Cek. Sabar bos. Sabar niki wau mikir duduk mati. Nggih. Nggih, ngapunten saderenge kagem sedaya penggemar-penggemar setia ugi kagem Bapak Panitia, Bapak Kepala Desa. Dalem pingin paring pirsa bok bilih ing dalu menika Mami Okta mboten saged rawuh. Nggih, kleru. Kenging napa nih? Nggih. Dinten menika Mami Okta niku operasi. Operasi napa? Operasi jenis kelamin wonten Taiwan. Jenis kelamin. Nggih, operasi jenis kelamin ten Taiwan. Kersane Abdul dadi cewek asli ngoten. Oh. Nggih, langsung kemawon Nggih. masih bersama Delewung Anti Galong. dan juga trio Irama Jos. THC Audio. Juga BC Audio. Fortuna Leteng. Idolai arek Jombang. Sumangga Mas Jono.
kau enggak sopan santun, kau anggap aku saya ratu. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colekkan diriku. Hei, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ajak happy. Hei, tanpa basa-basi, tanpa malu kau ajak happy. Asik ya. Budi Wijaya. BAJ Audio. BJ Audio berkah. Mulutku mengemot, matanya melotot. Lihatmu disewa, pikiranmu colot. Gazah makanmu hai, aku gak anggap tobat. Siap terbentuk hai, rezeki yang santai. Sorry, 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 Jack. Bukan kayak murahan. Sorry, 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 bukan kayak murahan. Keong racun baru kenal kaca tidur, ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colekkan diriku. Hei, ku tak tahu sali, tanpa basa-basi kau ajak happy. Hei, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ajak happy.
Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, karena Anda akan dihibur oleh pelawak kondangnya Budi Wijaya yang akan diawali oleh Cak. Rosso. Hadirin yang berbahagia, sebelum saya undur diri, saya Ning Inge Wijaya. dan saya Ning Mariati. Apabila ada kata-kata atau tingkah laku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.